Iki lho kula gawe kolek kula. Kolek apa jenenge ngene iki? Labu kuning karo gedhang. Gedhang digeget bar madang, nek ora ya digeget separo. Edang kuwi jenenge gedhang bolo-bolo. Oh, ngene iki kaya gerpe anget bolo. Jenenge kolek gedhang. Labu kuning. Nen jenengku nggonku jenenge waloh. Nggonmu apa bolo? Ya waloh apa udu kok. Waloh jenenge. Wis ana